eh, gesang punika enten umure. Nek tiyang sampun eh, telas umure pun wancine rampung niku kedah sedo, kedah tilar donya keranten dawuh Gusti Allah taala kullu nafsin dha'iqatul maut. Saderengipun punika kita kedah ngrampungaken, kita kedah menyelesaikan ngerampungke punapa ingkang dados tugasipun kula panjenengan sedaya inggih punika ken njaga awake ku anfusakum wa ahlikum nar. Ken njaga awake piyambak-piyambak, ken njaga ahline supados boten mlebet teng neraka. Lah carane pripun njaga awak niku terutama kula aturke kala wingi inggih punika ing dalem babagan salat limang wekdal niku sak repot-repote kados napa sak mboten sempat-sempate niku di lega-legake di sempataken. Niku pertama kangge awake piyambak, saklajengipun kangge ahline. Ahli niku keluarga. Kita gadah anak dados pak wajib perintah anake salat, dados emak, dados ibu, kemudian dados mbah nggih wajib perintah dateng putune ing dalem babagan salat niku abid umur 7 tahun. Dadose putra umur 7 tahun wajib diperintah salat. Saha wajib dingertoske syarat rukune salat, carane salat kepripun lha niku kedah wajib dingertosaken. Saklajengipun menawi sampun umur 11 tahun niku kok dereng purun salat, ora gelem salat niku angsal digebuk. Cara hadise Kanjeng Nabi niku angsal digebuk tapi mboten angsal ngebuk ingkang kelarakake, mboten angsal sampai kelaran. Lah menawi sampun yuswa 11 tahun, anak 10 tahun njur dugine balik nggih antawis umur gangsal 11 tahun utawi enten sing balik saderenge gangsal 11 tahun niku nek gangsal 11 tahun niku pun mesti balik lan niku tiyang sepah pun boten kepatrapan perintah. Artosipun alhamdulillah kita dipesti Gusti Allah urip ting lingkungan sing ngertos agami, artose kita mboten saged perintah, kita mboten saged ngajari, dekek disemangati teng diniyah, disemangati ngaji, ya niku termasuk nggugurake kewajiban. Lan dados punapa putra wayah kita mboten ngertos ananging nalika sampun gugur kewajiban kita, sampun mulang, sampun marai nggih nginjing teng akhirat pun boten kepatrapan dosa. Saklajengipun nginjing teng akhirat niku badhe ditangkelti macam-macam. Dadose sangu apa sing teng donya saderenge dugi akhirat teng alam kubur pun ditangkelti sapa pangeranmu, sapa nabimu saha lintu-lintunipun sehingga ingkang kita andalke niku mboten punapa-punapa kejawi namung rahmatipun Gusti Allah. Keranten wonten salah setunggalipun hikayat. Wa an Mansur bin Ammar, anawi sedune Mansur bin Ammar iku ru'yah den impeni sapa Mansur bin Ammar
fil manami ing dalem sare ing dalem turu. Syekh Mansur bin Ammar niku nate sare ngimpi. Jur faqila lahu ma fa'alallahu bika. Jur enten sing nangleti nalika ning akhirat Gusti Allah bakal nakokke apa. Kala ngendika sapa Mansur bin Ammar waqafani bani yadahil karimataini wa qala li bima tani ya Mansur. Sampeyan teko rene apa sing kok gawa? Kultu bisitatin wasasina hajatan. Itu Syekh Mansur niku pun haji ping 36 bisitatin wasasina. Kula sampun haji ping 36 Gusti. Yur pola li ma qabiltu minha wala wahidatan. Gusti Allah dawuh ora ana kajimu 36 sing tak tampa. Siji wae ora ana sing tak tampa. Sumakola bima dajitani kultu bisa simiatin wasitina kotamatan korok tuwali wajikal karim. Enten wali tangleti sampean rene nggawa ngamal apa? Kula pun ngatamke Quran ping 360 kataman Gusti. Kula ma qabiltu minha wahidatan. Gusti Allah dawuh ora ana siji wae sing tak tampa. Jur sehingga dugi akhire watah sangat serius-serius ngoten niku. Jur jawaban ingkang leres suma qala li bima dajitani ya Mansur fakultu ji'tuka bi rahmatika. Kula mriki merga rahmati panjenengan Gusti. Jur Gusti Allah dawuh qala subhanahu al-ana ji'tani idhab faqad ghafartu laka. Saiki sampean wis tak ngapura. Artose kita punika namung pados rahmati Gusti Allah, pados pangapurane Gusti Allah. Kita saged salat subuh berjamaah ngeten iki nggih namung rahmate Gusti Allah. Kita saged siam, saged napa mbudamel, saged napa kemawon punika sedaya amargi rahmate Gusti Allah. Lah mugi-mugi kita sedaya dados golongan ingkang angsal rahmatipun Gusti Allah sehingga saged slamet ing donya dugi akhirat. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Saking kula kata lebetipun nyuwun ngapunten mugi enten manfaate wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.